Perkais menika ingkang leres ingkang pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa Bagong? Bagong tembungipun boten dawuh utawi boten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika boten nyuwun tulung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah setan iki. Wah lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah mo. Tandangi yo, ora lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus paling jajalan. Lah semari iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, ya tanggunge. Tak tanggung wedi karo Pulati wedi karo Prabu Jayangkara. Al-Fatihah pojok kiseno nugroho. Bismillah. Blegegek ugek sadulita mel mel. Mersasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Kawontenanipun karang kadempel. Dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawan para priyagung-priyagung ingkang sampun kepareng nglonggaraken salira. Ngentrengaken salira rawuh wonten ing karang kadempel. Sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Ndara. Iya ya. Kakang Semar Budranaya. Wis ndak tampa tiba padha-padha Kakang Semar. Aja gawe gelaning atimu dene praptaning Puntadewa sakadang ora cecala luwih dhisik marang Kakang Budranaya. Mboten dados menapa Den. Kula suwun dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jernyatanipun mriki menika namung desa. Benten kawontenanipun kalian kraton negari Ngamarta. Sarwa-sarwi kekirang Ngandara. Kakang Semar kaya ora kang prayoga praptaning Puntadewa ning karang kadempel. Dina samengko iki Kakang Budranaya. Matur sembah nuwun Ndara. Sinuwun Ndarawati. Wilujeng rawuhipun ya jagat mangestung kula wayah tur jagat ya ya Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambikala praptaning nata ing Ndarawati ning karang kadempel. Aku ngaturake salam tak limpu katur marang Kakang Nayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ingkang abdipun Semar. Sinuwun mandura bekti kula kunjuk. Ih jagat wasisaning ubun tur wayah tur jagat. Yo Semar. Ndak tampa kowe ngabekti kalawan nata ing Mandura. Ora liwat mung tiba sepadha-padha. Wilujeng rawuhipun Ndara, ya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala praptaku ning karang kadempel. Kakang Budranaya, slamet ora nemu alang siji apa. Nggih, syukur-syukur. Den Ndara Jodipati bekti kula kunjuk nggih Ndara. Wah. Semar yo. Ndak tampa dipol tiba sepadha-padha. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Yo Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya ya Kakang Semar. Ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Dipun sekecaken lenggahipun. Iya ya Kakang Nayantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning karang kadempel. Nala gareng diprayogake ya Le. Sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra Punala Garing Bapak Bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana, kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petro Kanrung Bolong prayogakna ya nggir. Nggih Pak, sampun mboten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra pun Petro. Bekti kula kunjuk kersanipun Bapak. Iya iya tak tampa.
Bagong kowe padha prayogakno. Wis ora kurang kepenak praptaku, Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya tak tampa, Bagong prayogakno. Heh. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, sinuwun Baladewa, Ndarawerku Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Monggo sak ngertos kula, kula niku nindakake darmaning panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendoro. Ning lah kok mboten kaya sak gedhakan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng ngantuk pidana menika, luput kula nggih napa, salah kula nggih pundi? Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan apa sing pun kula tindakake teng negara Ngamarta, Ndara? Mugia keparenga hamba barana ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jonggo nilingaken karna. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ing Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bibir tombok bakul sinambi woro pawarto binandunging karno yen to Kakang Semar bakal duwe gawe Kakang Noyontoko upama pancen kaya mengkono ibu kaya ngopo getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadangku njodi pati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Noyontoko babakan pawarto ingkang sumebar warata para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe sing kepiye Kakang Semar sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku prapta ning negara Ngamarta ing wigati tetepi marang kewajiban nanging sawaning nata Ndarawati ning Prajeng Indra Prasta ambarengi Yai Prabu Darma Kusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawigaing diri nedya sowan marang Karang Kadempel tumulipun nata Ndarawati kelawan kadangku Kaka Prabu Baladewa nderekake tindak ing para Pandhawa malah kepasang yogya katuju ing inu dene mengkono pangandikan Yai Prabu Darma Kusuma nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadong dawuh timbalaning Kakang Noyontoko. Satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa? Semar. Kula wonten dawuh, ngelingi. Yen to Kakang Semar kuwi nggula wentah lawan para Pandhawa wit kuncung nganti gelum, wit jabang nganti celaprang. Nadan Yai Prabu Ndarawati uga no tau tate napa pangudanging Kakang Noyontoko. Baladewa iki ora ketang sithik. Tau tate mbok gula wentah. Aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana ing Widara Kandhang. Mula labuhaning Kakang Noyontoko ing mangkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing brana picis. Kabecikaning Kakang Semar ing mangkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae. Mula gandheng dina samangka Yai Prabu Darma Kusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Gawemu apa? Lan wigatine apa? Gegayuhaning Kakang Semar apa? Tumuli blakakno marang Baladewa. Aku ingin bakal saguh sak biantu lawan Kakang Noyontoko. Moro gage paringgo pangan diko Kakang Semar. Hendra hinggang buswitorum kasiring samirono mri Sekar kadung kok
ngas kandanyo maweh raras renaning diyo kekugak sadulita mel matur nuwun ndara sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula keloro-loro ati kula kaya disebit-sebit mboten kok perkara kula niku sedih ning enten riki niki kula iso ngrasake gedhene sing maha kuwasa agunging sing maha jagat adile sing maha tunggal. Lire kepiye Kakang? Nah, jagat niku wis kebekan menungso sing wis minger keblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Mergo kula wis kewawaken nyawang polaing menungso. Kula wis kewareken nyawang mubah musi ing menungso sing sami tilar dateng toto kasusilan sami tilar dateng raos kamanungsan ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken saakeh-akeh itu mindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik semanten ugi saoke-oke wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat Allah. Iya. Lah enten riki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah. Tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang. Mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dununipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Ming sak kula mawon kepengin duwe gegayuhan lah kok nganti kepireng dening pepunden kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen ndereke bendara ki kok para satriya satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng ngaturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan saukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak burunge lah mong ming sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegayuhaning para priyagung Kakang Nayantaka dawinge Prabu Darmaji Kakang Semar kinen matur apa teng ing dinangka dening Kakang Semar ora usah dadak wigih ringa-ringa nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng nanging tumrap Nata Ndarawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negara Ngamarta Ndarawati apa dene Mandura. Piye leh ku arep omong nala gareng piye ayo matur apa anane mumpung ana donatur do rawuh ki rak kowe iki ndur ngendika. Petruk piye matura Pak rasane dadak wiki ringa-ringa mengko nek not sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ki saged usah biyantu gayane bapak ki nadyan abot kaya entreng
nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh. Kabeh perkara iki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel. Ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arepa abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakale dadi enteng. Arepa angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakale dadi gampang. Iya. Bagong kowe duwe penemu apa? Wis gak bloko mar ora. Cekat-cekat ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha to? Monggo anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mboten kowe duwe gegayuhan iki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Hah, Bagong iki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra, Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi nyawang ngisor wae aja ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe wae mudhun, gitu Den. Iya Bagong, mangke. Pun sang amplop dereng. Ora usah nganggo wujuding amplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh Bagong. Krungu ramir. Bagong ini ngarepe piyai-piyai ngundang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Hae krungu. Hae sing ngendika? Meneh. Kusik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arek omong mesti ngono kuwi. Ha wis ga wis. Mau saiki. Nang mburi ana nek arek. Cangkeme elek ta Bagong. Menengo to Gong ora? Mangkir yen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning mangkir yen sampean ampun paring pangandikan Semar arep bangun apa? Mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem, kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sesak dhuwur-dhuwure. Mboten. Dadi arepa kanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Mergo kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Mergo nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblug. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiti saka sing cilik riyin, utamane desa Karangkadempel nika ke bawah keperintah negara ing Amarta. Desa Karangkadempel niki rukun kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sak kiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh, malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiti saka sing cilik. Mula lelakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Ora ngira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar
ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karang Kadempel nanging panjenengan ingsun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal ngembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula Punta Dewa sarujuk lawan penemuning Kakang Semar. Kakang Semar yang nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karang Kadempel satemah. Aku percaya Dwarawati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar, semono kuwi Dwarawati Ngamarta iki kok tentrem dadi patuladane negara Mandura supaya nyonto marang kahanan negara Ngamarta lan negara Dwarawati. Mula apa kang digayuhanmu mau aku saguh bantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung medun jurang kinarya srana tentreming Karang Kadempel aku saguh bantu. Wah, Depol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syaraté apa? Aku ing bakal golek syarat seranane. Kakang Semar semono go aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana rerubo pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Nadyan Janaka mbok dawuhi manjing tumangan aku ora bakal wegah. Kakang Semar. Watuk engko, Mir. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Eh, matur nuwun, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Mergo nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula, sing iso ngerti marang para kawula, sing iso kemirengake panjeriting para kawula, sing is gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki kawula, sampean ratu, sampean ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Mergo napa? Sampean iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niki ora butuh duit, kula niki ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pengalem bono, ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pengarep kula, kalih juragan kula, kalih bendoro kula dikaruhke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung sekelimah kaya ngoten iku wis ndudul gumregut gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arepa ratune Gung Binatara, ratune Sugih Bandha Sugih Bandhu, nenek ora gelem nyawang mengisor. Sing ngisor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidodono dendo. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ning gebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku tegese mbedak-bedake. Angka telu pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka sekawan lelabuhaning ratu anetepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasihing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa. Angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung mitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran utawi kawasisan. Iyo, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Kakang Nayantaka ngelingake marang Nata Ndarawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan duk nalika kawisuda menika dadi Nalindra ing Mandura. Tautate nampa wewarah kawuring kraton 9 cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka,
dina iki wae aku pengen nyebutake aku wis lali. Lah niku ampun mang laleke. Niku mang lakoni mang tindake aja mung dinggo abang-abang lambe mawon. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sebab apa? Ora tentrem sebab apa, Semar? Mergo ngen kula lajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpen apa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula teratapan, ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewoh gedhen. Ewoh gedhen. Mongko bareng kula teliti wong ing jering Pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa member. Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-deg ati kula Ndara. Gegek-gegek sak dulito mel-mel. Tak kira nek peranganing pepundenku bendaraku. Apa to ya Ndara Nekula Ndara Sedewa apa lancur-lancur Pandhawa. Lah iki aku durung tepung. Gareng apa iki kancamu apa piye? Dudu ya, Pak. Aku ini arep kaya ngapa iki nek milih kanca iki tak pilih-pilih ora waton milih kanca. Petro iki kancamu dudu, Pak. Biasane sing kancane berasaan ngono kuwi Bagong. Bagong iki kancamu apa piye? Nek kulite kok padha. Lah wis tepung apa urung? Urung e. Ketoke udu, Pak, iki wis timbalana, Pak. Aku ora tau duwe kanca nyrengengeh lambene ngono kuwi. Ora tau duwe kanca sing ketok iki udu wong biasa iki ratu sandangane teng glebiar kaya ngono. Tak takonane to Le. Kakang Semar, kula sinuwun. Moro gage timbalana. Iki dudu wujuding kawula cilik nanging nitik sandangane iki Nalendra. Wah. Lah terus Nalendra pundi? Mula timbalana Kakang Nayantaka. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Oh, Jagat Dewa Patra, Jagat Pangestungkara. Gusik. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, adalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku Semar kuwi wujudin satriya utawa Nalendra gagah pideksa. Lah kok jempol bareng aku tekan karang kadempel. Wah, ora ngira babar pisan amung drajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung drajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe drajat, duwe pangkat. Lah niki mung ngesuhi para kawula sak desa karang kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalendra mburi saka negara ing Bata Sarimbak. Bata Sarimbak. Yo.
negaraku mboten sarimbat. Wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dening para kawula sambata sarimbat. Yen takon kalawan aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara, ya. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Ya, slamet tekaku nering sami kula. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendhopo kene sing padha lenggah priyagung-priyagung. Iki sapa iki? Ah, nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendoro kula. Ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nalindra ing Amarta. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen to ketemu karo sinuwun Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kondang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku mboto sarembak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darma Kusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malangkrik ning burine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Wah lah dalah, ngatasé kowe iki mung buature kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ing ngene mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih sinuwun. Wah, yen ngono Nalendra Titis Wisnu. Kasinggihan mekaten. Walah dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginter menawi kula pinanggih kaliyan Nalendra Titis Sanghyang Bathara Wisnu. Inggih Kisanak. Kula tampi dawuh sami-sami dipun prayogakaken anggen dipun lenggah. Inggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku ndara kula ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyai-piyai kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambu. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalindra ngalengkono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tahu krungu jenenge. Ngawur wis tahu aku dadi ratu Prabu Pacokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tau dadi ratu? Tau wae. Ra percaya? Nang apa? Bagong itu ora. Nanggap njur nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten migatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektene praptaku ana ing Karang Kadempel iki merga ngertia wis ana sak candra teng kula nggo dina samengko iki negaraku mboto sarembak kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk nandhang pralaya mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa kanthi sare-narite semek ron raja mula bebantal boto sarembak nampa sasmitaning gaib negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telung gedheping paningal. Semar kudu rawuh ning negaraku mboto sarembak. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplek, kowe iki wujuding ponokawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wonten gelem tak boyong maling negaraku dadi sarana waluyaning projeng mboto sarembak ke Taman Pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku yen perlu manggon ora ketang pitung dina gedene sesasi mapan negaraku kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing kemagrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kereta kencana tinarik kuda wolu? Aku ora bakal wegah maringi waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku
gawe srana waliyaning para kawula negaring Bata Sarimbak. Wis Gagi. Koe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak bangune sing luwih apik. Pendhapamu ingkang kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing mak sing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis sago apa ora? Yen pancen sago aku aturake panuwun. Dene ora, saiki kowe bloko wae. Yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuna. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kambojo sing gedhe-gedhe. Matura. Mengko tak paringi cacahe pira? Kuda sing perkasa gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira? Upama Mas Pijes Raja Brana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku. Ndak aturi nawu bondo donyaku. Aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngapa aku ki ratu sugih, ratu mlegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangkene yen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadya nembe kawiyos sing pangandikan anggen maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Lho. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparopo tak pasrahi. Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki mrapteng ning negaraku Bata Sarimbak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten nonton terus pripun? Mongko niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lalampahanipun, mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnenggo sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar? Nuwun sewu, nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewu utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah tahun niku kula durung iso mestekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampeyan sabar sampeyan Mang Tenggo, ning nek sampeyan mboten sabar nuwun sewu nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir Idep nyomangolon coko wadanani rombaranang Ong Ong Wadah waduh waduh Kemewat ucapmu kaya ngergem jimat kowe wani ndelat wis abang keparat. Kowe wani matur kaya mun orang Prabu Jayalengkara. Teges tak batang apa kang dadi kegayuhanmu mau? Sayektine mung kinarya Karti Sambeka lan kinarya Pawadan nggonmu ora gelem tak boyo marang negaraku Bata Sarimbak. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe ki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah tahun
durung karuan rampung kon munduhe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak karepeng Prabu Jayalengkara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pepatekaning Prabu Jayalengkara? Aku ki nek dialus gelem alus, nek aku dibebeda supaya ndrebolo kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyo marang negara ing Bata Sarembak, apa kelakon dina samengko kowe tak rudo paribeksa. Sapa sing ngepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawe-rawe rantas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing ngepalangi kareping Jayalengkara Semar. Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarane seneng perang ya mung meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya mung klecam klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi areng gayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura, tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dibekso karo wong. Nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Nek aku ra pengin dadi regejegan, iki ora arep dadi regejegan. Aku meng arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole, aku wis tuwa ora usah deleke. Semengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Saman mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong? Heeh. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg nang ngareping Prabu Jayalengkara? Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampean teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trimo. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Jaya Dimedya? Jayalengkara. Jayalengkara. Rawe-rawe lantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek wis mateng diliwet. Oh. Terus dimakem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk. Semakin menunduk semakin berilmu. Dadi ora sesumungah, sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nek nang kene tenang, anteng. Wong degdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Angger ana wong degdaya pencilakan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye, ha? Semangkean kowe to. Kumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa-apa kawan. Nameng kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal di. Kowe meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa. Angger ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo
notong Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu areng apa? Wis buen. Sirmu are piye? Kowe ngejak nantang karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani tak ada. Pemendene kok mengadol suara. Nang kene iki wong suara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen ning negaramu. Ora suara. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki ling gleleng iki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu. Lho, kowe iso mbethek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wes kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus. Kok gleleng ora jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mletek, sing ngolo mesti modar. Kok dadi kowe kok dadi gleleng ora jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon tartor-tartor. Yen ngono kowe parangi karepe Jayalengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya, nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedaning Bagong? Menang Boyong Semar. Wah, main kekuatanmu sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Anu semaning jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa ta? Wah, lha aku wis ngampet mangkel barang krungu swara. Tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu, Bagong wis sisa omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan boten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku iki nganggo unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kau mau nyuara apa? Loh, aku main, kalau main nyuara tendang sikile Baladewa. Lah, lah iya. Lah, aku apa akan? Loh, Bagongnya mau? Lah, kau yang akan ora? Ora. Kau aku mau ikut tendang sikile Baladewa, modar kau. Aku sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang. Itu kalimat menyuruh. Mana lho? Wah, bosnya dari sana tau mlebu sampean ada. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning terus e. Lho. Terus e piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah, dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke nek cara karang kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ah meng krungu kok menyang. Somene iki ora ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke. Kresna iki bener sing endi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon ora ndawuhi utawa ora nyuwun tulung. Ming nek Bagong menika ngendikanipun ora, aturipun ora, nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, opo? Medul Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener enggak nopo? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ono tembung didhawuhi kok.
nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Mula Yai Prabu Darmakusumo. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ing pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa, Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa. Rak yo ngono to, Bagong? Krungu ra. Ameng ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah mo. Tandangi yo, lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus paling jajalan. Lah, Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Yo, yo tanggunge. Tak tanggo wedi karo Polati wedi karo Prabu Jayalengkara. Nake bapakne wedhus tuwa, wedhus tuwa ana wedhus sempe. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi. Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadurodase. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbak. Sinuwun sampeyan paningal sewu kula ya iso namatke nganggo permana jati niki dudu ratu baen-baen sisip sembire kurang-kurang bejane nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki karang kadempel iso dadi bumi angus tenan Werkudara nggih Arjuna kula wonten paring adawu aja dikangelan kadangmu mandura tututono yayi yen perlu putra putramu kabeh ingkang derek ana ing karang kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan yo ngesto gedhawu dipol aku njaluk pamit ngatos-atos Bunda Dewa aku njaluk pamit iya Dimas kadangipun Kakang Surtiti ati-ati Koko Prabu kula nyuwun pamit iya Dimas Arjuna Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya, Kakang Noyong Toko. Dewa. Kakang Semar kepiye? Sinuwun Darawati. Iya, Kakang Nayantaka. Menapa mboten langkung mrayogi? Kula dherekaken manjing sudung kula. Nggih awon-awon kaya ngapa bombong ing kanastren menawi sinuwun kepareng mlebet wonten ing griya kula. Iya, Kakang Semar kula prayoga. Nanging mung sedhela wae merga jumbo kalian ngendikaning Kakang Nayantaka yen perkara iki ora tak awat-awati mergo ngendikaning Kakang Semar Nalindra Jayalengkara kuwi dudu Nalindra ingkang baen-baen nggih mila kula suwun sampeyan kudu sing prayitna ngati-ati iya Kakang Nayantaka nala gareng petruk tatanan para kawula ya upama dadi peperangan aja nganti kawula kesempyuk ing aradan padha dohna saka peperangan kang bakal dumati neninggih ngestaken dawuh Pak nggih pangestaken dawuh Bagong aja ora tanggung jawab nderekno ndaramu ingkang tumandang siap ngestaken dawuh Pak kados sampun paripurna pepanggihan kawula padukan sepatutipun bibaraken anak kula monggo Gus kula kanthi manjing salebeting griya
Nggih sak wontenipun kanasten anggenipun nyawisaken dipun rahapi. Waduh, aku melu, Pak. Kowe metu njobol dhisik. Nyun tambahing pangestu, Pak. Iya, sing ati-ati. Kaya wis ora ana dawuh maneh nola garing Petruk. Kawula dibubarake bali marang papane dhewe-dhewe. Nggih pangestaken dawuh. Nggih pangestaken dawuh. Purna gatine pananggilan. Nalika semanten kula ora Semar. Mus mbubaraken sanggen para kawula sak karang kadempel. Sigra manjing wonten ing Bale Wisma katingal kaya wujuding Jawata ing tedhak saking dampar katinon saking mandra kaya jejengkaran. Tindaknya kuwi ora Semar Badranaya. Pari purna sang nata arsami Parangga ingkang abdi kepatihan cemadung dawuh sinuwun wonten paridamel menapa. Dene katingal rengu pasuryanipun Gusti kula sinuhun Prabu Jaya Lengkara. Kula cemadung dawuh sinuwun. Ngabdipun tumenggungan cemadung dawuh timbalanipun Gusti kula Prabu Jaya Lengkara. Nadyan kula cemadung dawuh. Kula nggih cemadung dawuh. Wadyabala. Wonten timbalan, wonten timbalan, wonten timbalan. Dina samengko awrat ngemban dawuh timbalaning ya kuwi Pandya Betari Durga. Ing nalika semana aku pengin banget yen to aku sis dadi siswaning sang Pandya Betari Durga mapan ana ing Dandang Mangure. Nanging jebul ora entheng sanggane, ora entheng pitukane. Keparem Paduka paring dawuh iki mekaten. Dawuh pangdiane ing wangi kula Pandya Betari Durga dina samengko aku kudu iso mboyong kuwandani Semar. Monggo nyatane kanthi pawadan negaraku taman pegeblug. Etok-etok nggonku mboyong marang Semar bakal gawe karti sampeka yen terus Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ewadene pancen wong limpat wong sekti Semar ngerti marang mubahmu sing atiku titik atmajaning Semar sing aran Bagong mepalangi karepe Prabu Jaya Lengkara gawe bakal mboyong marang Semar Badranaya. Lajeng kepareng Paduka dinten sak mangke nglembahaken Purwadyabala kepareng ingkang abdi cemadung dawuh. Aja dikangelan yen pancen akeh sing ngepalangi karepku ngene bakal mboyong marang Semar Badranaya. Ora sah wedi. Karang kadempel di bumi angus, wose kudu kelakon mboyong Semar dadi pancatan kanggo dadi siswaning Pandya Betari Durga. Wah, la dalah. Mrai kula mekaten terang terwaca dhawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Lajeng pangkatipun Purwadyabala bincang menapa ora ketang sambung obor celing namangkat dina iki. Aja wedi gawe pepati ana ing karang kadempel niki nyuwun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe pati lan bocah temenggungan. Anggro sesumbar lindo bumi kunjeng ku maludo guntur ketup ong lumembak penyukang ku mambang dusang Wisnu Bathara ong sodes rekordino Jaya Lengkara wonten timbalan. Kepiye kesegamu nggon mun tak utus waya boyong marang kandhaning Semar Badranaya. Apa wis kelakon nggon mun bondo marang tangane Semar ngrincung marang sikile Semar. Mbok aturake marang calon bapa gurumu ya aku Pandya Betari Durga.
nyuwun pangapunten Panjenengan Bedhari. Keparenga paduka paring inah sawetawis dhateng abdi pun Jaya Lengkara. Lire kepiye nggir? Jebul nyatanipun nadyan wujudipun Semar menika namung gedibal. Namung panakawan. Ewadene angel dipun jongko sebatas piyambakipun saking kula boyong wonten ing Dandang Manguri. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama kanipun Semar. Bilih negari kula ketaman pegeblub sagedipun waluyane Rama Tumajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene jabar gagar wigaran nantu karya. Malah kathah sangganing para priyagung-priyagung yang sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jaya Lengkara wonten timbalan. Yen to pancen kowe adreng ngene bakal dadi siswaning Panjenengan Bedhari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe iso mboyong Semar, esok kowe iso mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Bedhari Durga. Yen sore kowe iso nutrake Semar, esok bakal tak wisuda Sri Nugraha minangka dadi siswaning Panjenengan Bedhari Durga. Matur sembah nuwun. Mono gagah aturna kuwandaning Semar Badranaya nyuwun pamit. Menawi wadya bolo saking boto sarembak boten keduki mboyong datang pun Semar Panjenengan Bedhari kula piyambake kembate ngrata karang kadempel batobat bagus temen bagus mangkato dina iki tak jambang sing adohan niki nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Lengkara. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ong ronanggono magawiya gelar ira wang wang ong ana satriya dedeke ora sepirwa ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tampil kedhep bringose ngulur geni tumpangi kuping iki wetengen sapa den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jaya Lengkara aku tumenggung Praworo Kendro tumenggung Praworo Kendro dasar kepura nyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Raden Setyaki Wresniwira Wresniwira Tambakyudha Yuyudana Yuyudana Bima Kunring wah jenenge akeh keparat sing mburi sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil anake Semar sing ragil Bagong Bagong Widodo Widodo Joko Sumito Joko Sumito Tusio Tusio Katmo Katno apa Katmo? Kuwi jenenge sapa ya, Gong? Jenenge rombong aku. Ha kuwi ata nggur kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kanthong Bolong, anak Semar nomor 2.
Petro kandong bolong jeglong jogro jeglong jogro ronggo jiwat Dusminto Dusminto Minto Dus Minto Dus pangan saiki pangan saiki mengko selak mambu mengko selak mambu kuwi jenemu kabeh ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah Petro padune kepengin ten heeh niki balane Jaya Lengkara Den sikat habis yo usah kuwatir duwe jago ya Tru heeh ndelok senjake nek wis mripate abang bringose tumpange kuping kiwa tengen nek mung jotosi prajurit kaya ngono kae sekulino padha aku waduh aku nek wis mripatku abang heeh bringosku tak kerok heeh ora tumpange kuping ora cukup e eh. Gegeden cangkem dadi bringose ro cangkeme ombo cangkeme dawa cangkeme dawa cangkeme ayo bali yo sawadya balamu lho bali piye Jaya Lengkara kon minggat saka Karang Kadempel gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkai kuwandaning Setyaki babo babarowo wani harau sing tawet dene apamu ora minggat sing arep aku tak tebyak dadamu kene marganing patimu maju jangkah ono temenggung bali mung kariaran maju mrono gage jajalan Setyaki kene marganing patimu maju temenggung prawolo kidul Thank you.
sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gantene gobokmu. Satring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian ketemu bantongane opo-opamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra. Dra Werkudara rene lho. Ha apa? Nang masuk-masuk gedhek cengelmu modar. Diri tenan po. Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Awong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik. Malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara-ndara Pandhawa. Walah dalah ming buature kok mapake kridane temenggung. Wis sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi Jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekaning pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho perang kok nganggo nyolong barang. Saya entuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bang yo tak ayoni. Kemempengan kowe, Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu. Tatu jero banget kowe, tatu siung. Mati kowe, Gong. Reng eh. Rene yo. Ngapae? Bagong. Kena ngapa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya telung dina arep nyaru utangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to, Le. Wedhus ya. Ah, modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unek ke ratu sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumomke nang masjid. Nek Bagong mudhar. Ya aja ah, mbok menawa isih ana palimar maning Gusti. Lah palimar mau piye, Tru? Madirana.
Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embuh kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke ro agamane awake dhewe wae. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Tru. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Heeh, beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan, Tru. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Jaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta bro, mayit jaluk udut ta. Mbok sing nalar, Tru. Isih urip menungsane. Kapake gong cokot karo buta e. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Ha terus ambo kae narengi sipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Tru. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot nganti ya. Aku ki mau arep guyu ning wedi. Di keri-keri piye ne? Heeh ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dindono ndene iki dadi. Kaya dimiringke ndono mringke. Keri ning gulu. Botenan. Tenan aku ora nggara. Jajale le, coba iki. Kok awake gong tamut ndase. Mangkel aku, ombo cangkemku e. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng ki kangelan e. Ha ta terus keri ta terus. Ning guru ramah iki dik. Ha iya aku ya arep guyu ki ya piye ngono. Gregeten tak emplok ndase. Kae galuk terus kabeh rambut e. Pokok nganti tekan rambut wan terus. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos ramalah gedhen-gedhenan cangkem legane ati. Kunjara Yaksa Patih kok kowe mulai kok raimu glumut. Wah. Mungsuh pono kawane Cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot pono kawan Petruk, kula cokot nggon gulung gletak. Diantem kali pono kawan sing matane ombo cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Pak Pia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake. Mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati ning wah.
gila kabeh merinding kul. Awak ya cangkeme Bagong gedene ra camak-camak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku iki ora kolu sak awake. Lah nggih lah iya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho wah jan sumping kula ya tetel. Sandangan kula murat marit gon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong. Lah nggih, menengah aja melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki begawan liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kanca parat. Kan karo aku pujangga negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Nggih, ya kowe Petruk ta, pitara irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapak iso nglangkai kuandane Petruk. Kowe wani ana aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu wae, Truk? Udu. Sapa iki? Iki ki mungsuh ya dhewe kok mara tuamu dengkulmu wae. Kowe ki ora ngerti mara tuaku ki ratu e. Bojoku ku Dewi Prantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Oh, mara tuamu lah. Siapa ya, Truk? Begawan Liceng Suwi. Wela, ketemu karo Sang Resi Ruk Ndulwati. Gong, eh? Wah, antil mudar, ora. Ayo, kowe ngapa kowe li? Yang mundur, yang mundur. Iki, leganing matimu. Ayo, tantangan ini mundur, Gong. Tantangan ini, Gong. Hati-hati lah, Truk. Kita wong iki gembel kasekten, kowe. Surawati, ya. Apa-apa tiba neng ngawakku arepa kulitku wis gawa bel. Loh, kulit kok gawa bel? Teng klindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ngati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwa kok ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirae kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit Caka Batasari mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nolo Gareng. Kowe awakmu ringkeh. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arep wani karo aku, kakangmu sing gagawe, adimu sing gagawe ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Ora apa-apa.
Ayo. Luweh mutar dhewe. Halo. Iki Rondul Pati mau. Ayo, Petro aja tak sepeleke, gareng kalah. Oke, ning Bagong ora ngejare Rondul Pati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirae atau ngapake? Atau idoni. Wis. Ngantem kok didoni kene. Mangsa kaya ngewak-ngewake tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno. Entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe selawe taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Ngoder. Iki malah keri cengle. Romansane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ala kendaan gaman aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ayo, Rasito wis dibedhek. Ayo. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek panjenengan kowe didaya balesen legane atiku. Jamu dadi kanca kowe. Ayo! Truk! Truk! Timbang lima ria lapangan Pancasila, Semarang kumandang atau sebagainya. Gonggong. Gong, kowe iki ngopo kowe? Wah, edan to. Ora nek ndang kaya sampe iki jane baju manik Semarang Sundul Wetan sampe turute ning jenenge ning ambar apa? Gong. Gong. Matamu kok malik, matamu kowe. Lho. Durweke matane kok krasa. Waduh, Tru. Mati aku duh. Kena ngopo? Penditane rusuh. Kaya ning nginang. Barang ora damu dadi kandha bul ana tiba nang rai alah ya ampun truk kaya ilang ingatanku lampu tenan arep jajal-jajal lo tak jajali kaya ngopo karo Bagong Setyaki ndelik wadya bolo sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene ketiwasan dana nyuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan geger kena apa nalika semanten kula ya maju sak ora-orane ya kene niku wong aran kadempel ya mbilani kalih bumi wutagete kula ya bareng dumadakan oke wadya bolo sing mulo sisike sanipun Prabu Jayalangkara sering kali membutuhkan sering bak perang rame banget terus lagi ya perang ya perang barang kata lo singgah ini sing maju ke bawah maju boleh bilang lagi dengan kuat kini kata apa hasilnya sakit cepet saya kuat wale duduk memiliki depan ini warna ini wale ngor subat kene wale wale wah wale ini wah mesti ini ki anggere matur karo micek. Petro. Piye? Ayo. Durung bayar ora sidane. Rong mangko. Wah.
pun. Omong apa we? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendeta tuwa bareng kontri ku. Niki di kula nggih di. Rupane ngene-ngene, Guys. Wah, ora karo-karoan kahanan. Aku ora iso ngomong. Jile ya kena ning baleke seminggu. Nah seminggu ora dibaleke ya bareng-bareng anu anake ya ngon kan niku kowe iki jer pas iki mau piye ya. Kanjeng anjing. Kanjeng anjing nek mboten ngoten niku yo pripun dalane nek ora ngoten niku. Ha gitu. Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong. Nun. Matura. Siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Loh. Wis muni ta kenal pote? Matur karo turu. Nggih. Para matur Ndara Werkudara. Iya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Iya. Nalika semanten perjurit saking negari Mboten Sarimbak maju dipun papakan Raden Setyaki. Iya. Ya Raden Wresniwira. Iya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Ya aku wis ngerti. Nggih. Perang rame. Cis. Prajurit iki kok nggawa tombak, Ndara Senjaki nggawa gada. Tombak disimbal. Tung. Terus Ndara Senjaki ngeprok-ngeprok gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengklit kendang ka prajurit. Ya. Sing kedua? Ya. Prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wah, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Barkuwi. Barkuwi anten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot kula. Mati. Mboten cah Digdaya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondase. Ampun gumujeng. Kowe ngemundase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedua sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketok ringki cilik niku lho, Den. Nek nek gelem macus ngono teng awake panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Wedhus. Nganti meng mlayu kok nyampar sirah. Pedro. Pedro, wonten dawuh ten? Mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sabenahe dhewe. Pedro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa Digdaya Sekti Tamto Nirbaya Wikala. Wah, edan. Munggo gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Aku gajul aku. Iya. Sopo nandur ngunduh le pokoke. Raden Werkudara. Yo. Wis sapa? Begawan liceng suwe. Ayo. Kowe gelem mundur apa ora? Ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Thank you.
mangkah anggro sesumbar lindo bumi kunjing ku maludok ong ku maludok untur ketup lumembak penyukang ku mambang ong jagat waisane ngubutur wayatur jagat waladal. Wah, kok tadi bubar maut sar-saran ora karu-karuan wadya bolo saka ing boto sarembak. Ketrajang barisaning pulo Pandhawa ingkang padha mbetheng lawan Semar Badranaya. Ya. Apa dikira Prabu Jayalangkara mung tekan semene? Eh, Gus, Raden Werkudara. Sakliyane Pandhawa ora bakal tak jongko padine. Ning yen Pandhawa pancen dadi dawuh ing wong Pandhawa dadi druk aku kudu iso nyirnake siji Semar, loro para Pandhawa. Ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang orang ngelumpluk tanpa daya jodhuntang Prabu Jayalangkara kowe Raden Werkudara. Dan kasektenmu nayen kowe kuat nadai panaku Yai Candra Wirayang aku meguru karo kowe nyatane kowe nglumprok tanpa daya ilang kekuatanmu kowe Werkudara. Wah ayo yen pancen kowe satria aja nggunake daya kemandhen kekuataning jemparing awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis gage. Aku wene ana tamba jandun karo aku. Wah, dalah ora bakal tak gawe macak. Mesthi bakal tak sirnake. Eh, prajurit. Kowarku dara dibanda, lebange pakunjaran. Eh, kanca dawang, dawang, dawang. Nadyan kowe dadi langing jagat lan curing bawana. Kowe dadi unusaning titah parandene iki ora kuat nadai Kyai Candra Wirayang. Kowe nglumpruk ora beda karo kakang wae. Prajurit leboke pakunjaran. Ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe sinuwun Prabu Puntadewa. Adhimu Werkudara wis tak pikut. Janaka wis tak pikut.
bebasan pepes bayu kang tapis kau randui kekuatan kasantosan wis ngelumprok tanpa daya arep bongo bongo piye Puntadewa. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Mboten nginten babar pisan bilih jeng ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tuhu jeng ngandika mustikaning jagat prawiring ayudha sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun pestani satriya timbul ing apapak brojol ing ngarep parandene kasoran mengsah jeng ngandika Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun mila ingkang saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi mboten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun mboten wonten ginanipun menapa menapa mila dinten sak mangke sampun ngantos jeng ngandika negakaken dhateng kula kula aturi ngempalaken kalian kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikun sinuwun. Wah, dalah ratu jireh ngetih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora penting perjurit bondo tangane lebonge bakun jalan. Oh. Ah. Mlayu banter-banter. Kowe ora ngerti masalah iki, Gong, kowe senengane iki mulane nek Ndara perang iki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku e. Lah iya, ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyuwun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah ming ketendang gon mata kok. Lah iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono, ora sengaja. Nyuwun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh, Gong. Kura goro weh lah etan lamit kong saya aku tak matur sinuwun Prabu Baladewa para matur ngesani pun sinuwun Prabu Baladewa kio naik kong ngomong kio masalah kong ngomong kio kusik kita itu ngomong. Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi. Sik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing dupak aku? Aku. Aku dupakku iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Lah kok kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengkel, aku nggon mata e. Mata karo cengkel iki padha wae. Ngono. Padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Ha kok kuwi sih ngecaki sirahku. Ha kok ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sengel to. Matur Ndara Baladewa. Lepat tatur diagung mangsami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caosi prisa, niki mengke sampean mesti duka. Nesu rasane apa? Mergo kang rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kalian mungsu. Lho, mungsu sapa? Niki menika. Engko men saya seru saya seru saya ora dong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mau Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka perang. Perang mungsuh Londo.
Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Jebulane ya. Duh. Prabu Jaya Lengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem. Kowe nek mblusukke aku ajar lho, Tru. Jemparing teman mawon tenangane pun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya wong mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, aku sing matur. Ndara Werkudara plak Kapidara mboten enget. Terus digotong kali prajurit mboten sare mbak leboke Pakunjaran. Werkudara leboke Pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, ora rampung. Domong ora tases. Ndara Janaka maju ketiban panah dies teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Omong gerangan Ndara. Piye Gareng? Ndara Werkudara kenging panah dipikut kaleh Prabu Jaya Lengkara. Ya. Ndara Janaka kenging panah. Terus piye, Tru? Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jaya Lengkara. Dilebokke guwa. Guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran. Iki menika Pakunjaranipun Prabu Jaya Lengkara. Mekaten cekat atur kula diagung mangsama. Menawi lepat diagung mangsami mugi kepareng Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekap atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendhet sepatu lari-lari. Dilapori kon suka malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresno karo Ndara Werkudara Ndara Janaka. Niki meng mboten Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Puntadewa kepikut mungsu sinuwun iblis lanat kuku karepe cewek. Hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampeyan nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora sendelik. Mesti bet ngono ya, Tru ya. Kaya rapal wateke Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo ponokawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajalane cekretane bawane iblis lanat. Jaya Lengkara, kowe wani gendhas saka adik-adikku Pandhawa. Konangan Anata Mandura Prabu Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu wae. Serem nek nusia gong. Wah, jawab lagi kalau gula udah bikin mati dari aku dulu. Aku ngono kayak lo, karena aku uang suwi ngono kayak lo. Uang suwi dewe ya terus. Udah podon terus, berapa tuh? Nasi ngono kayak, beda karena aku. Aku ini nasi menang, bay. Terus nyiduk sego aku kayak gay. Sana nih lawe tak amplok kabe. Wih, aku nih nasi ngono gue. Nesu kok njur mangan. Mbangane ora mendo atine. Lah wong mangan sing wareke malah terus mlegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah jotos wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos Ndara. Iya, dasar poro nyata yo, kakek. Kowe jari suami ikut Werkudara, suami ikut Janaka, suami ikut Jayi Prabu Darma Kusuma. Iya. Mbok pikut, mbok toko kendi, menungsa nih.
Kowe gelem omong apa ora? Ora gelem omong celakon kono. Celakon tinjau akhirat nyawamu. Wah, kene margane batimu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kene margane batimu karo materi Baladewa ya. Kowe arep materi Baladewa. Kowe arep gunakake pusakamu ndak materi Baladewa ayo gawe gunakno. Gunakno jemparemu sing limuni ponokan ampo mau gunakno. Gawe iso gawe tatu kulit yang Baladewa, iso gawe metu gede Baladewa. Aku mengguru karo kowe selawe tahun. Kene margane pati. Eh, flash lanat kowe. Kowe ngapa? Eh, selesai ngomong apa? Kowe mau meninggal dari Yai Prabu Duryudana, Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa, Prabu Durjana kok? Karena mau piye? Kowe ngerti orang tua mantra dulu. Kowe sekarang ngerti tentang Prabu Baladewa. Lakon tinjau akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung yang aku salah apa tok sengani. Golekan go praktek. Wangun ya, wangun dasmu kowe. Ya ora nesu, ora nesu piye? Heng praktek kok dijotosi ora. Aku ora mau, aku meng takon buktekne nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Hmm, iki Nata Mandura Prabu Baladewa ne Pitawasi Jalur Tanam Koro Senut. Darsono. Konjo ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsono. Saking ra apale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, kemani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora mikir karo parku tinjung akhirnya dublak tungkak cangkemmu kowe. Gon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Eh, Tru. Awan Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning pito aja lo rame kan dublak tungkak tro tuh emah lo orang ngomong-ngomong salahnya dijak angel dengar di dublak ke kok angel gregetan tak limpe nyawe gini yang menang baik. Maning jajalanan wah nyoto panjen Prabu Baladewa yen suara kena disewowo ya kowe ngina karo Prabu Jayalengkara aku ora mbutuhake kuandamu sing tak butuhake kuandaning para Pandhawa lan Semar Badrana ya tiban candra wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Jajaran sekertane bawana iblis lanat nibani pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah eh Jayalengkara aja mlayu ayo tandingono kerijaku. Ngopo Bagong? Sabar sabar boten sah nesu. Lho kok ora nesu piye? Mengene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek weruh asli sampean malah kaget. Lho kaget piye? Mbok disawang sik. Di sawang ini lho, lengannya lenganku apa? Tidak Gong, gong, orang cedak-cedak gong air arti ya soalnya gong, tak mudar gue leh gue rene ya eh, tak mang itu apa? Kayak Prabu Baladewa mosok
aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panah mak jleb terus ana kebul bul terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Rene ta dineng-nenging kok ndak kaget wonge. Asli opo piye, Gong? Asli. Sinuwun, apa wae, Truk? Wul tenan kok. Yung, iki opo iki? Ayo radong, ayo. Truk, ora macam-macam iki, panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Ada ke sugeng iwak banteng kok ya. Ayo. Petro ngopo? Kuwi nggawa pengilon ora, Gong? Nggawane mung cilik. Ora apa-apa. Pengilon nang ngotane lho. Oh, kuwi wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Wo. Nang ana wong nganggurok tak kekeng ngisoren. Ih, kuwi wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Eh, kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Nggone tatin apa? Engko tak SMS. Ya. Kaya jam ya, kowe misale kowe. Iki ngotanku tak kakek ngisor ngene. Heeh. Terus tak ngene iki siki. Kan ketok. Ah iya. Aku nggo hiburan ah, Truk. Nggo hiburan kowe nek dilaporke kecekel kowe ngono iki. Kuwi pelecehan ngono kuwi. Ya jangan dikecekel. Kula ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kuwi? Lah ngerti ta, Dre? Enggak riki enggak. Ngilo teng sendang. Sendang karang kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Are ngopo to? Sampeyan niku dereng krasa soal e. Nah, jukeke pengilon kuwi. Garing yo lunga nggo pengilon gedhe banget kan nggo pereng. Nggo dandan kok ya. Arang iso cah, cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi anu fix formula. Obat batuk. Niki lho ndara. Lho kuwi sapa kuwi? Niki panjenengan. Aduh mati aku ae lho. Wah. Aduh mati aku. Petro piye kanganku ya? Petro mati aku. Bagong mati aku. Mampun mati ajeng kula dol mati. Didol jengkulmu mlacan to mbane mangani wedhus tanggane. Ngene wis mergawe dadi macan ngene iki. Wis ngono anggere muni ngelih ketoke awake dhewe tresno nek ngelih wani ngruak iki Truk. Petro mati aku. Petro aku dadi kaya ngene kanan kuwi piye Petro? Mati aku ponokawan, goh matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngoten wah Semar Semar aku lunga aku Semar Semar. Petro iki sapa iki? Ndara Baladewa, Pak. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo e, Gong, buntute tok jangat-jangat iki? Ki, Truk, apik ta, Truk? Apik dungulmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ra. Bagong tak pancar raimu. Ana buntut tok dijengat-jengat kan delok apa? Jijiki kono. Apik, apik-apik. Ndara Baladewa, iya Semar. Aku kena panal aku dadi iso kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar. Pancen titah menika kathah panggudanipun, kathah pacobanipun.
Lah aku apa ora iso bali kaya wujud wingi? Eh saged, saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungso. Nek gawean menungso niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka karang ngadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi? Nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa, niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa, kangge nyuwun pangapunten, sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh mati aku, Semar mati aku. Lek kuwi arep goleki Pandhawa menyang endi? Eh, menungsa dipun menangaken budidaya. Nola Gareng Petruk Bagong, dalem, Pak. Dalem, Pak. Dalem, Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, ciloko iki, Truk. Heeh. Mun nganti ngelih sing dimplok pertama Gareng kowe ya, Reng. Kuwi ra mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsa ora Petro wae. Weh, anakku aku ora gati sekolah, Gong. Kowe wae, bojoku meteng. Oh. Mosok tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Ampun rika, mang tindak anak-anak kula mang di ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yang ngono aku jaluk pamit Semar. Eh, ngatos-atos sinuwun. Ayo bolong kawan. Monggo, Gus kula jenengaken. Sigra ndumuk kuncunging Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe. Nyandak sumping Lombok Abang ginegem wani dening Kelurahan Semar rinemet ponang Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar tanpa beda kaya Kelurahan Semar Badranaya. Bakal selak. Ora bakal iso kumbi, ora bakal iso mlayu Semar ayo. Kowe arep apa kowe saiki, hm? Kowe wis kepepet. Wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut, ora ana sing padha iso wal saka cengkremaning Prabu Jayalengkara. Nata Ndarawati lang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel mergo wedi karo aku. Mung kari kowe Semar, hm? Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi. Manut tak boyong marang dandang mangore jatine kowe bakal dadi bekakak ana ing pasitan kanca lumayan. Jerapah. Hei, hei. Wotak kresak-kresak kowe. Ngopo Bagong? Ngopo Bagong? Ngopo Bagong nek teko ki nyuwara? Ngono wae piye? Wah, ngono mung gleser wae.
macan ya, ya teratapan kene sing ora ya. Wong macan kedadian saka Ndara Baladewa kok kowe iki ya kaget. Kaget wong kemanusiawi ya. Oh. Aku ya aja kok weruh macan. Ketemu bojo kowe sok kaget aku. Amun ketemu bojone ben dina kok kaget. Apa bojoku iki dandan sok aneh-aneh. Serbet nggo kerudung. Ha. Sak tencrone ora karo-karuan kan. Ha iya. Nolo Garing wonten dawuh ta, Ro? Petro wonten dawuh ten. Bagong. Wonten dawuh. Nganti kaya wis entek pengarep-arepku nggonku golek menyang ndi dunung ing para Pandhawa. Monggo nyatane kabeh alas wis tak sasaki kabeh. Gunung-gunung tak unggahi, jurang tak duni. Lah kok ora ana tandha-tandha menyang ndi dunung ing para Pandhawa Nala Garing. Sing sabar, Ndara. Sing sabar. Sing jeneng wong goleki napa-napa niku kudu sinartan nati sabar lan ikhlas. Nek sampeyan ora sabar, sampeyan ora ikhlas, wah. Asengara ketemu ambok tau nono windanana. Terus aku kudu piye? Nggih digoleki nek sampean kepengin bali kaya Ndara Baladewa wingi uni. Nek mboten digoleki ya sampean apa arep wujud macan terus to Ndara. Miat tangan ning kalanggiwan. Aklar pandan moncar. Oh. Tinon ler kekonang surum sorot etahan padang kasoran bacaring purnama ing kekono dasar mongso katigo ing yo yen mancen kaya mengkono ora kendhat nggonku bakal ngupaya menyang endi dunung ing para Pandhawa ora pati-pati mandeg nggon kula maku yen ora ketemu karo para Pandhawa Nala Garing. Ah ngenten niku kudu sing semangat to yo miat langen ing kalangiwan aklar mandan moncar. Oh, oh. Kasoran pacaring purnameng kekono Oh.
Koten Prayitno Semuriris Semuriris Iko Balik Om Om Ae Ae Blegek Keku Keku Sadulito mel mel. Kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Kula ingkang abiyantara mongko tanpa tinimbalan ismaya padha kanthi raja sak prapto kita. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala. Kula ngatur sembah bekti kula kunjuk. Iya ya, Semar Luntompo. Angkarya Bumbung Tiasulun. Apa ta wigatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan. Nuwun sewu. Kekilapan menapa sampeyan? Bu Kulun sangasih prana ingkang ngertos dhateng mobah musiking para titah. Kenging menapa panjenengan boten saged maos dhateng legetaning manahipun ing ngabdipun Semar? Ismaya, wonten timbalan. Ya tenan mancen kaya mengkono. Sayekti ulun mbok kenangake murba mahasiswa kelawan kahanan ati kita. Apa to sababe dene jeneng kita sowan ana ing ngarsa ulun sayekti mung kepengin mutah kelawan kahanan kita. Nggon kita darbi sedya bangun desa. Malah sinengku yung dening para Pandhawa nanging teka ana pacoban ing tumanduk kelawan jeneng kita. Satemah dadi jalaran Pandhawa kepikut dening mungsuh Semar. Sayekti dudu kok Pandhawa ingkang kudu ngrasakake pasuban nanging saka gedening tresnaning Pandhawa kelawan jeneng kita. Wekasan Pandhawa ngiklasake kelawan pati uripe kepikut dening mungsuh ingkang bakal gawe rusak kanan karang kadempel. Lah kok malah dadi jeneng kita sowan ana ing kayiwangan? Yen to pancen kaya mengkono kita ninggal kelawan kewajiban. Mangger mriyen, kewajiban menapa sing kula tilar? Kita wajib dadi pamomong ing para Pandhawa. Ing winastan pamomong, sayekti kudu bisa momong. Sarta kudu bisa njaga kawujengane ingkang mbok mong ya kuwi para Pandhawa. Nanging sabab apa? Dene Pandhawa nganti lang musna tanpa lari. Kita malah ora ngupaya kelawan para Pandhawa lan ora ngupaya srana supaya angisas marang pacoban ingkang tumanduk ning karang kadempel. Nanging malah kita sowan ning ngarsa ulun apa pancen wis ringkih apa pancen wis kendho tumangkaring budi si Ismaya ya Semar Badranaya apa wis pancen ora duwe kasantosan dene amung nglakoni pacoban ing kaya mengkono wae kita tumuli sowan ning panjenengan ulun yen ngono Semar apa isih pantes minangka dadi pamomong ing para Pandhawa Ismaya Semari koten prayitna semuriris Semuri resiko balik titiyoni gondoyoni ing kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Estunipun anggen kula sowan menika krana kodeng manah kula mboten saged mitung kanthi nalaring kang ganep. Wekasan kula nyuwun pituduh paduka Iwangadi Bu Kulun asih prana Ismaya ora kelawan panjenengan ulun kita nyuwun pepadhang nanging sayekti ana bur ingkang tansah katon murup padhang ingkang anyalira marang Nata Ndarawati mula upadinen Nata Kresna kang mangkono kita sakloron bisa gawe pepadhang tumraping karang kadempel lan pepadhang tumraping para Pandhawa
yen to Pandhawa bisa mbok paringi pepadang sayekti apa kang dadi panjangga kita bangun desa bakal kaleksanan sinengkuyung dening pepunden kita ya bendoro kita para Pandhawa Semar Badranaya guncang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung ing mula kang sangga kuwi aja ringkeh ati kita aja suda kasantosan kita nadyan saya tuwa raga lan batin kita wis digrogoti dening umur nanging sayekti Pandhawa isih mbutuhake kelawan jeneng kita Semar Muduna saka ing kayiwangan upadinen nata ing Ndarawati kita lan nata Ndarawati ingkang kedugolan bisa gawe padhang tumraping para Pandhawa Semar Badranaya kangge ngestakaken dawuh kulun mareka ten prayatna semulires Oh. Kresna Tandulsa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawisuta hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawisuta Kakang Semar sampeyan niku ora tanggung jawab kok sinuwun lah kanan karang kadempel geger walik watu kaya ngoten pengamuking Prabu Jayalengkara lah kok dadi sampeyan malah ilang kula kedhepake mboten wonten tilasipun sampeyan tindak undi Kakang Semar sayekti aja nganti kabeh kepikuting mungsuh yen nganti aku uga kepikut karo Prabu Mandura padine para Pandhawa manjing marang bandaning mungsuh sayekti kang kaya mengkono ora ana ing bakal mbok kanthi supaya ana nimbang lawan lelakon iki lah Kakang Semar sok tindak ngendi sowan sang Asih Prana niat badhe wadul lelakon malah dinukaran dening Sang Hyang Padawenang. Dikira Semar wis ringkih, dikira Semar wis ora iso ngulir budi, dikira Semar wis suda kasantosan. Sabanjure piye? Awiden lelakon iku kudu dilakoni. Pacoban iku adile mung dicoba. Panandhang niku adile mung disandhang. Nadyan dikon menapak-menapakno kula kala sampeyan kudu tanggung jawab babakan para Pandhawa. Digoleki Kakang Semar awi kula derekaken ndara Kandya Pala Pandhawa mbiyoku mulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung praratu ing Pandhawa
ing nalika semanten ki nunjara wonten kunjaran panglimunan ingkang datan kasat mripat wonten tengahing wana dandang mangure Yawana Krendayana. Nalika semanten ki nunjara dening Sang Prabu Jalengkara ing Cipta Arsa den Bekakak dening Sang Pandya Betari Durga mulat lampahing Sardula dadosan nata ing Mandura Prabu Baladewa. Rainosmu bang wangaruno kadinetraning anggorapo sataning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kung lirwuwu sing pine panca nala garing dawuh ndara Pitro wonten timbalan Bagong wonten dawuh candhak dina samengko wis ora bakal kesuwen kudu dadi wujuding macan. Lenten apa ta? Aku wis nemokake pakunjaran, mula ta ora iso ditonton kan netra waloka jebul pakunjaran wujuding pakunjaran ingkang ngasat mripat. Utawa wujuding pakunjaran ingkang panglimunan tegese ora bisa ditonton nganggo netra waloka, nggih. Lah teng pundi? Eneng ngarep kuwi iki nala garek. Pon ninggal dibuka mawon pakunjarane. Srana menapa sampeyan iso waluya nirmala temajati ndara? Yo, pangestu tak jaluk, nggih, ngatos-atos, Den. Cuma ngawur-awur urahan tengarane ngajurit gong maguru gong so tetek kaya butul kuka Prabu ngaturaken panuwun persasat sampun boten wonten pengajeng-ajeng gesang menawi boten tinulungan dening paduka Kanjeng Koko Prabu. Boleh kakangku aku ngaturke panuwun Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Waduh yayi syukur. Syukur dene jengati kaya yayi saged pulih kaya kados wingi uni. Lan menika dados jalaran anggen kula ora wat saking penandhak. Krana kula nampi pacoban kenging pusakanipun Jayalengkara Wekasan ical wujuding ingkang raka ing Mandura wujud Sardula. Dawuhipun Kyai Semar supados kula saged milujengaken paduka sakadang nyatanipun sakmangke kula sampun ruwat saking panandhak. Koko Prabu Ndarawati wonten pundi Koko Prabu? Wah, Yai Kresna kula piyambak boten mangertos wonten pundi papan dhumukipun. Sang Kanjeng Langit kelap-lapaton lir kin sanging risang mawe gandrung ing Kresna wonten dawuh kowe iki nuwun sewu lho ora jeneng aku kuwi sengit karo Si Adi ora jeneng pun kakang kuwi ora seneng karo Yai Prabu Ndarawati ning pendak-pendak kowe malah dak gawe bingung ing atase karang kedempel geger kaya ngono lah kok Si Adi ora katon. Inggih Koko Prabu mangke menawi Pandhawa kepikut Koko Prabu kepikut kula ugi dipun bondo dening Jayalengkara. Tan wurunga mboten wonten ing budidaya maluyaken ngadang-adang paduka para Pandhawa. Milujengaken dhateng ngadang-adang kula para Pandhawa. Yo, tasah banjure. Lah iki Kang Semar bareng malah ning kene. Pancen iki dadi gawean kula. Ora kudune para Pandhawa sing kudu nanggung perkara niki. Dudu sampeyan sing tanggung jawab perkara niki. Ning pancen Semar
Mergo niki pacoban tumraping Semarang gen kula kepengin bangun desa. Wong niku nek cerak kanugrahane pacobane mesti bakal teko. Sabanjure piye? Kok Prabu kula tulung ya Prabu Darmaji kadhelaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Yo, lah terus. Kula badhe madosi mengsaipun para Pandhawa tuwin Kakang Semar. Sowo, Jaya Lengkara. Lho, apa sira Yai Prabu kira-kira bisa ngasorake kridane Jaya Lengkara? Selagenipun Kakang wae katriwandan wujud sardula. Kok Prabu kula niku mampunten. Menika sampun dadosi dawuhipun para Jawata supados kula kan Kakang Semar ingkang kelampahi berkais menika. Ming kowe karo Kakang Semar inggih. Ah, ya wis kula. Mangsa bodho, yen ana apa-apa kowe wadula karo pun Kakang Kresna. Reng lak antuk dalem lho. Rampung gara-gara kok ilang wong are gara-gara meneh. Wong yen lagi banjir, banjir. Wong lagi banjir wis ayo ngetutke Ndara Kresna karo bapak wae kok. Nek liyane ra entuk melu karo aku mesti entuk melu. Yo, ngene ana apa padhe sing mlayu? Ya iya. Pandhawa tata gate Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana. Batu-batu, kowe arep bangga piye Semar? Kowe saiki arep krida piye para cupa? Ora meneng karo muridku ya anakku lanang Jaya Lengkara. Nyatane takon bondo kawan kowe bisa mboyong lawan kowe ana ning dandang mangur ya ning kendha ya ana kene. Sejatine pancen kowe ora bakal tak gawe macak. Pendak-pendak aku warga golek pangan ing bocah Sukerta kowe mesti ngalang-alangi. Pendak-pendak karo manteni para Pandhawa ing menyenata kuwi bocah Sukerta. Kowe uga bakal mapalangi. Atobat. Wis ora ana mangapura meneh kanggo kowe dina iki tak sabet pedhang tugel gulumu kowe Semar Badra. Ora sida tak sabet pedhang. Tumbak dadamu padha-padha le tekaning mati wae sobat sobat. Pedhangipun wonten pundi Kanjeng Ibu? Keri nang omah. Kene marganing matimu ora bakal kowe bisa macak Semar Badranaya. Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Kowe iki piye to Jaya Lengkara? Kowe weruh apa ora? Semar tak tibani tumbak. Are tak tuji dadane penerenggon jejantung. Pamreka supaya Semar enggal tekaning mati. Nanging lha kok ilang tak kedepake batu-batu mati iki kok bek ming pujan Jaya Lengkara. Wah, latar karepe dhewe. Maning jajalanat gugu karepe dhewe. Wah, lah beda karo Jaya Lengkara. Ora pangling ledang kae Ratu Ndarawati karo Semar. Loro-loro tak clorong tumbak mati bareng kowe.
lagi iki lho Semar iso nyekel tanah bantre ra jamak. Mong ora nggo kacamata. Mung iki nek ra nggo kacamata ke balesi mbas ape cedhak mata lho. Ora kena. Ora iki yo tenan. Muni ora kena. Ya ora nesu to, Pak. Iki senengane bebeda. Wis nutuk iki wis ora. Pusaka apa, Pak? Iki pusaka sing iso nggo bondo darantaramu Pandhawa sing iso nggo dadek ke macan Ndara Baladewa. Minggir. Ora minggir. Dadekke luwing kowe. Aja. Mari senengane Sembrono ra. Petruk Jaya Lengkara men mati karo pusakane dhewe. Kowe. Ora iso manah ya manah. Lumarap jemparing. Nalika semanter nadyan ora bener parandene kenging angganing Sang Prabu Jaya Lengkara ijal wujuding Sang Prabu Jaya Lengkara nengge Sang Hyang Bathara Kala dene jemparing datan aneh lamun wenteh nengge Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Pandhawa tata kate wisraya siung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangling ing kaki guru kala iya satemene ulun mbudidaya ngupaya tangan kita nanging lamun samengko nadyan wis wujud jemparing mboya bisa lan mboya kuagang lamun kudu gawe pati ning para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapura kita ya Bathara Kala. Ulun wis sak biantu kelawan jeneng kita nanging gagar wigar tenantu karya. Ewadene adrenggonmu bakal mangan bocah Sukerta Pandhawa 5 kae panganan nanging ulun ora melu-melu perkara iki Bathara Kala. Sesumbar lindo bumi kuncing gumaludhuk guntur ketur Wisnu yo Bathara Kala sing mburi kae Semar yo Bathara Kala aja mepalangi niatku wiwit diparingi pangan karo kaki guru tekan seprene durung iso mangan bocah Sukerta. Mongko cacahe pirang-pirang ewadene ana-ana wae ingkang dadi pepalang. Bola dina iki wis dadi pepuntoning tekadku kudu kelakon mangan bocah Sukerta sing tak inceng para Pandhawa. Lho. Iya ngono ingkang mbok inceng dadi panganmu para Pandhawa. Ya dasar para nyata. Lah apa kira-kira kowe iso nglangkahi kandhaning Nata Ndarawati? Yen ming Kresna wae kowe titah swantah aku dewa. Kekuatamu ngono apa ayo yen kowe pengin bela pati karo para Pandhawa krek jianggamu tugel dadi loro awakmu Kala aja mbok sawang Nata Ndarawati nanging murta sawangen sapa aku Wisnu monggo Wisnu kuwi manitis pirang-pirang ana ing jagat raya kowe kelingan apa ora nalika kowe ngoyak-oyak pandum tegese kowe ngoyak-oyak Durjana ngoyak-oyak maling nalika semono aku barang wayang
Durjana Pandhem ingkang mbok oyak-oyak tumuli ngayom ana ngersaning dalang. Jaman semono iki disebut dalang Kanda Buwana. Iya apa ora? Kelingan ora? Iki panjakku. Ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Nalika semono kowe mlebu ning panggung tumuli kowe njaluk maling mau dadi panganmu. Nanging nalika semono kowe kalah karo Dalang Kanda Buwana mergo kabeh serandunge awakmu tak waca. Kabeh tuntas ora ana ingkang jicir, wekasan kowe sambat tobat karo aku. Apa kowe njaluk tak obong sarana apa ing dumunung awakmu kuwi tak waca kabeh Bathara Kala. Aduh mati aku. Ora nyono mboten nginten menawi Kyai Dalang ingkang lenggah wonten ing belengganipun nata ing Ndarawati. Ayo kowe arep wani kan aku apa ora? Kula tobat, kula nyuwun pamit sampun ngantos kula menika mangke wejah sing astanipun Kyai Dalang Baliyo. Kowe ganggu gawe wong Sukerta, peranganing Pandhawa lan Sukerta liyane aja takon dosa. Mungsuhmu aku karo panjakku iki. Ah, kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Oh, mati aku. Semar kae ngopo kae? Melayu nganti sarunge keri barang ora krasa. Wolah entuk lengganane ngono kok wis. Tobat-tobat metuke budhari segoro ora sarungan babar blas. Kakang Semar ora edan lho. Ha, mulai ora. Mulai ora. Tak bukake. Ema. Durga nek ora dingonone ndak tuman bae. Tak buka. Ora Kakang, mo Kakang ayo bali. Ganggu gawe sedulurku pepundhenku sing lengganing Srondol Wetan. Mungsuhe Semar nyuwun pamit Kakang Semar nyuwun pamit. Kudara ya aku balaning Prabu Jayalengkara sesembahmu wis mudhar are nusul karo gerangane kaya nusula. Dangi jagat tumungu-mungu paning sapucaking wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung. Sedaya sampun maripurna, pacoban sampun ical. Sakmenika kantun ngraosaken nugrahanipun. Ya. Dene nugraha sing kula tampa
kula ajeng miwiti mbangun desa mugi-mugi purwa madyawusana niring sambikala. Semar ya, Pandhawa bakal bantu marang putri Poting Dipol. Nggih, nggih matur sembah nuwun awi. Ditata rampatanipun supaya sedaya manggihya wilujeng niring sambikala tentrem rukun raharja mulya ing samukawisipun. Budrana iya. Pungkasaning cariyos dalu menika naiwon lepatipun kula pribadi lan minangka dados wakilipun para kanca kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah. Menawi wonten tasih kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula namung menungsa lumrah ingkang kirang sampurna menapa-menapanipun. Sura Sudira janing Kang Rat suwa brasa tekami ngulah Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih. Muga-muga sedaya manggihya tentrem lahir lan batinipun nggih Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.